Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Nah, jadi hari ini aku dapat tugas dari Pak Lurah mau sementara pasar ditutup bos karena ada pembangunan gitu bos. Gitu, Lur. Dari pasar. Oh iya. Ya. Gitu ini Pak kene gak dia menai. Kene opo piye iki? Plang iki gak iso ya. Selain dulu tak gini. Ya, plang ngono sik. No. Dalam Oh, ngoten. Nggih. Niki badhe dibongkar. Nggih. Sing ditar menatur ya. Dalam. Sing ditar kenapa ditar menatur? Kok nak dibongkar, Mas? Nggih, lah nggih niku. Menadi, menae. Mriki, Bu. Kok gak ketok lho Bu ngomong kae. Wis apa pi? Ora menae dia. Tor menae sing paling menak ngono le. Jane tak tembok pi apa kene iki lho jane. Iya. Gak apa-apa ya. Wis jar. Edi. Kene. Ngarep iki gak apa-apa. Tur. Yo gak apa-apa. Macet rono ya. Madepe ngetan ben ketok kok njaba iki lho. Kene iki kan iso lho. Apa kok ndak dibongkar tampake. Arep nganu yo, pemasangan pembongkaran pasar pembangunan lho. Mbok sok kapan pokoke. Dan iya. Edi lho. Lah yo bismillah sip bos ya. Ya itu lho, jadi dapat tugas dari Pak Lurah mau ada renovasi pasar bos. Jadi aku dapat tugas dari mana pasar ini mau dibongkar dibangun dengan baik pokoknya ngono lho. Jadi ini orangnya masak ya. Hidup ora we. Itu lho. Salam. Ya. Kurang ngalor bro. Ngawal. Iya toh. Langsung ya, langsung. Kita harus langsung dulu. Ya kurang ngalor. Kayaknya Pak Kone. Wes gak sah wes. Gua. Oh, petek pisan. Wes. Tarik petek lho tangan iki. Punya teman-teman. Nah, itu loh. Jadi ceritanya di sini akan dilaksanakan renovasi pasar. Jadi mulainya kapan? Petek. Oh, petek. Tidak, cepat bisa. Itu loh, petek loh. Itu tema tangga. Mau direnovasi pasar. Dimulainya ke berapa tuh? Gue ngerti aku. Belum ngerti renovasi. Tapi segera. Makanya yang segera dilaksanakan gitu. Ayo bor, didelok sendiri ya. Napa busanane? Ih, Lapas itu iki kan direhat. Jangan apa-apa. Jangan apa-apa. Dadah. Tempe. Bongkar kabeh semono. Kan sing kecil kan nah, kayak iki lho kan kadane kan wis opos kabeh lho. Wis iki renovasi kabeh. segera dimulai. Tapi kapan Bu? Dikon niku. Tangganya belum. Iya. Iki wis kropos, kuwi yo kropos agak prate Mbak Sari ketono. Ayo, mana Bu? Pasar Kawak ya udah. Pasar Kawak. Iki masa bangun dojo iki. Mandi. Mandi, Bos. Ayo.
ora Iki duduk. kan wis padha kropos kabeh ya. Dadi kaya dagangan padha apa wis itu. Anu kaya lak bakal trocoan lho. Ora to. Ora trocoan mau iya. Oh iya, dadi ne yo Ditor Iya, Pak. nyapa to disuting. Boy iki lho. gawe kok kenal iki sapa? Jadi bojone Mas Ari kok. Mas Ari apa? Ari Elik Min. Mosok. Iya. Kenalan mau piye? Kowe tenan ora wis. Ngeyel. Ora kenalan mau piye? Enggak wis. Wis. Iki kakakku le. Oh, bojone Mas Ari bae. Aku gak ero to, tak kira sapa kok. Boten ku kenal. Ayo, sik. Wis wae aku sapa. Ya alhamdulillah. Nah, iki lho kaya ngene niki ya, kata-kata iki. Ini tanggoku baca bojone Pak RT lho. Patris ta RT ne. Koyo. Galali. Asing, tadi renovasi seperti ini loh, itu kan udah renovasi. Iki kayak gini kan udah renovasi, tapi kayak ini loh, renovasi. Jadi ini tugasnya langsung saya laksanakan langsung dari mana ke luar. Ini ya, ini tak survei sih, kata-kata kasar. Ini Rono, Rono. Arek. Iki kok kita iki kan guys kok ngene to. Oh iya. Iki. Atau ini kau terus bilang apa? Soalnya kan pas, pasti tuh. Iki toh, bazarmu. Ono kok. Kabeh iki, Blok. Kan iki kabeh loro iki dua. Iki wis kok ngene iki lho. Kayak kan kayak apa kan mau kayak mesti anu. Ya kamu kok Ini dibiarin. kan mau jeli sing bener. Aku potek ngono lho. Jadi kurang jeli. Ora ini Kan jeli ya. Nek tak mari nggih. Mas ayo. Boleh ya. Ah, ben ora to. Nggih. Ya, Ben to. ya kan masih sing iki to bos yo. Ayo. Kaya latar aku Oke. Oh, potek nomorku. Ora lambene sing dipetik. Ora wong waras dipetik loro. Tutup sik. Saya ojo. Oh. Nah, iki lho kan dadi kan wis tak delok kabeh nge. Nah, siapa yang mau direnovasi tetap iki keadaan ndi? Iki kanggo DC. Iki kaki bos, pasar Kok iki ora renovasi pasar desa bos. Jadi seperti ini loh, jadi ini saya laksanakan terus kita keadaannya pasar-pasar bos iki. Nah, jadi ini. Nah, iki sampai sing dirutok bos iki. Terus aman ya? Aman, jadi tugas sudah dilaksanakan. Wis selesai, wis tak sepil kabeh njero-njero kabeh. Pokoknya wis. Tapi waktu pembongkaran kapan kan belum ngerti masalah renovasi pasar ini. Secepatnya iki. Ya secepatnya pokoknya karena pedagang-pedagang nanti disuruh neng kono ya pokoknya ratan pokoknya. Ya neng ratan kono ya neng pocan sih golek-golek sementara. Iki pokoknya. Ya sementara pokoknya pedagang kok neng pinggir jalan ini saya bos. Di pinggir jalan-jalan ini bos. Ya, pokoknya ini Rono. Ayo kita juga motor ya. Ya tugasnya sebar bos garap mulai. Oke bos. Pasare direnovasi arep. Ya, ya. Boleh. Wah sementara apa-apa tak kali pikiratan sih. Iya. Yo. Lagi arep mulai bos ya. Iki supirku. Yo. Kamu tamatinya apa toh? Sing pas ngono lho. Nah, ana lho nek. Yo. Awas motor kok beli.
Dong nganan tuh. Tenang. Bos cepatnya apa ya? Oh, beda ini. Ya. Oke, Bos. Lah gak ketok lho. Ora kita malah ning jero. Kuwi tak kek bokeh lah soalnya sing wide anu wis kene Mas no. Tanganane. Lah iki gak Yo ora apa-apa, nek foto kok bongkar ganti meh. Iku nek pas malam bongkar wis. Oh. Sampai ngene papan. Oke. Iku lho BS ngono lho. gaweanku kok. Oke, Pak. Terima kasih, Pak. Nah. Iki wis mulai. Nah, iki kan wis mencapai ketinggian lagi. Oh, wis mencapai ketinggian, Bos. Jadi sudah iki lho. Iki kerang herbal iki wis padha karo iki, Bos ya. Papat. Berapa? Papat. Papat ya. Nah, oke lho iki. Rang 5 herbal ya 1 2 3 4 5 Bos 5. Nah, ngono lho. Nah. Wis sip iki wis pokoke. Ya sip, alhamdulillah soalnya wis pengen ngene lho. Pokoknya iki kok sedina wis full pokoknya 100% pokoknya. Iki wis kurang sakmono kae kur Allah wis oke pokoknya. Dadine muga-muga sehat-sehat ae pokoknya. Sing sabar, sing sabar. Gak masuk lah. Ngongkon ya gak nyambung. Lho. Kayak kuwi lho. Kuwi kleru arah nek mau masang jalurah. Oh, lak kleru ya dikijol neh to. Aja ning kono aja ning pinggire kon nemplekno tembok. Ya nah. Anak sitok ijan. Oke, Bos. Anak sitok. Oh, ya wis, Bos. Iya toh. Salah mengartikan perintah itu toh.